ana ing dina iki pun Kakang bakal nyuwun pamit ya, Mas. Kang Mas, kula nderek. Aja. Kula mengke kalian sinten to, Kang Aja. Mas? Bakune aku nyuwun pangestumu muga-muga sak balikku golek tumbaling praja ora ana kedadian sawijaba wae. Kang Mas Watesito Bakso. Kula nderek kula mengke pripun lek kangen pencen. Aja. Kowe yen kangen marang pun Kakang cukup PC wae. Kok lah yo. Semono uga yen sliramu ndak tinggal aja nganti natoni katresnanku ya Diajeng. Injih Kang Mas Watesito Bakso. Diajeng. Kang Mas. Aku bakal pamit Diajeng. Kula nderek Kang Mas. Aku Kang Mas. Diajeng. Kula nderek nggih. Kowe kudu ning omah wae ya Diajeng. Aja nderek omah. Kang Mas. Sak perangan wektu aku bakal bali Diajeng. Kang Mas, kula nderek. Aja kowe ning omah wae. Kula nderek Kang Mas. Ning omah wae. Pun Kakang golek tumbaling Kula mengke praja. pripun? Mosok ketoprak songi mek cipokan lho. Iki mergo ora tega kok iso. Wis ya Diajeng, aku bakal Yung Ban. Yung Ban. Aku tolong anu to, Ban. Piye to matur jajale? Apa bener yen bendaramu lagi tumindak sedeng? Kamangka sak leker gentongnya ning Taman Kaputren ndak pasrahke marang kowe. Gusti Putri menika mboten tumindak sedeng boten priya kang dipun tresnani kejawi panjenengan. Kula minangka dana saksi wonten ing dalam kematian. Aja saking menika sampun tak balik wano. Sing wis sing malah kula presen sabar ke Gusti Putri. Sabar Gusti Putri. Sabar yo, Ban. Panjenengan tak balik wano. nah iki kedadian iki wis keprungu. Nanging piye namun tak balik wano kula sakit anak kula. Napa panjenengan tak Yen iya kondo ya yen ora kondo ora. Apa njur kowe menehi sabila marang bendaramu? Mboten bilang nanging kula menawa matur blokon bareng panjenengan. Ya kene kowe mlilik. Seperti milik sapa panjenengan aku ombo kene iki. Mikir. Ya ya. Mikir. Ya. Mikir. Itu nih bareng. Sumingkir. Kena ndak kandhani ora? Kang Mas Watesito Bakso. Sepisan man Yo Mbak Sri, ngajak Mbak Tri. Mbak Sri Handayani. Jangan ngadeg yo. Ya, ngadeg. Sapa sesuk
Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam Alhamdulillah. Alhamdulillah dalu niki saged makempal panjenengan, Mas. Nggih. Pangapunten radi randhat. Oh nggih, mboten napa-napa. Wong kula le dandan nggih waduhe kaya ngoten kok. Oh. Mau oleh mancing oleh napa Pak? Mancing napa? Wong kula iki malah keturun teng pinggir laut e, Mas. Pripun panjenengan? Alhamdulillah dalu niki Nggih. derek-derek mangayu bagya yektosipun wonten ning tlatah pundi, Mas? Karanggongso. Karanggongso. Ha nggih. Weh ra disiplin kok iki kok. Seniman iki yang disiplin ngono lho, ora kok terus masyaallah. Yo. Rada rene lah tekamu telat iki ya ngopo? Mancing. Tekamu iki kudune ngepas-ngepasi serapat muni sing pun diracik kali Mas Basuki. Ndarene. Iki mau sik jagoan karo pacarku istri ra petuk. Duwe pacar to niki? Nek kene aku duwe lho ngaur ya. Sapa? Mak Pah iki karo aku wis Pak Pandi. warung pojokan kuwi lho. Kowe iki ya terutusan gone lek Pah barang ya ngopo? Karo aku suwi yo. Kowe iki ya sembrono kok iso. Pangapunten lho Mas. Pancen papan panggenanipun kados mekaten. Nggih. Dadi paling mboten klungsa-klungsu nderek wudu. Nggih. Kula lan panjenengan suwan piyayi wonten ing tlatah pundi Mas? Karanggongso. Niki lho Pak. Dados dalu niki pancenipun mujudaken syukur. Insyaallah syukur ingkang dipun pujaken dening Gusti Kang Maha Agung. Sedaya ridho lan hidayah tansah mayungi sedaya warga masyarakat wonten ing Karanggongso. Niki Amin. ingkang rawuh kathah sanget Mas. Alhamdulillah. Mboten mirangi raos hormat dari jajaran-jajaran kepemerintahan wonten ing tlatah Karanggongso. Bapak TNI Polri juga terima kasih. Lan ugi dari Forkopimcam sedayanipun rawuh. Ini menandakan bahwa Karanggongso ini yang selalu melestarikan budaya Jawa. Mula katitik ada beberapa hari, ada beberapa rangkaian acara yang digelar wonten ing papan mriki. Mudah-mudahan kajat niat kabulipun dipun pangestoni dening Gusti Allah Subhanahu wa taala. Allahumma amin. Allahumma amin. Panene ya melimpah ruah muga-muga dadi nelayan iso slamet gangsar. Pripun Cobi? Jenengane panggunge lampune abang tok malah kaya ning jero kape. Jarak aku bingung. Cobi operator. Awakmu sing rada anu kulino sering rene jajal. Medane kene iki kepiye jajal? Lagi iki Karanggongso wayangan nanggap wong mancing lagi bengi iki. Kok iso nanggap wong mancing pripun? Oke iku yo mancing nang kene. Berarti nek sampe nanggap wong mancing berarti paham dengan situasi Lho sini. iya lho. Cara pojok iki cara iwak laut apa? Iki ya. Nggih. Iki cara iwakno nun sewu lho iki. Nggih. Iki sengreng. Sengreng. Lho Pak. Iki bocah iki. Wah, sabone rene jangkar ki nganti saiki arang-arang enek sing ilang iki nyapa? Mergo iki mancing. Sengreng ki sisike kandel ya to. Nek diklongkop uwangel iwake lek wis mati kakune ra umum. Sengreng iki. Sengreng. Jajal iki sing ngagem kaca tinggal iki. Iki nek nggih kacamatane cara iwakno luto. Lutoe mripate ombo kae. Ombo. Wah, awake rada. Awake rada wah jan daginge kunel. Berarti punel tenan iya. Buntute piye? Buntute jelirit. Iya. Sengreng luto. Mun saya lho Mas. Iki nek bak-bakan ke lautan. Wah, aku lho, Bos. Kene kulino kok ya. Kula rupane ya jangkar. Sing niki cara iwak napa Mas? Cara iwakno blencing. Cilik ya. Cilik tapi lek kadung gondol kuwi narik sembarange. Mulane sapa wae lek kena iki bondone entek resik. Mergo seneng narik. Iya. Blencing, luto, sengreng. Iki mesti apik iki Mas. Kowe lek tak delokno cara iwakno sekartaji. Wow, berwarna-warni. Berwarna-warni tapi pati lepeh lorone ra umum kuwi. Iki sekali matel piye Mas? Wah, jenuh. Sekartaji iki wae apik lho Mas. Warna-warni ana biru, ana kuning, ana ireng ya apik. Mula bocahe ketok ayu ya. Ayu. Setunggal ini cara iwak napa Mas? Petek suwer. Petek suwer. Kene petek suwer. Ora aneh. Petek iler. Petek iler enak kok. Jakrik. Dadi Mas, iwakane jenenge petek. Enak lek munggah mak kop.
Oh iya apik. Ah iki istimewa iki. Nah, kuwi beda karo liyane. Mergo senior kuwi cara iwakno wis beda neh. Napa, Mas? Buntal. Kuwi wis dipancing, munggah dicekel blendu. Mulane kuwi sindir gampang meteng ya kuwi. Masa ya sakmono. Upama senggreng. Senggreng ki cara dijangan enake jangan apa jajal? Kuwi disangan nun sewu lho ya. Nun sewu nggih Mas Basuki. Ha nggih. Kuwi biasane digoreng tok is enak. Niki, Pak. Ya. Goreng tok Enak. Segone anget. Segone anget, sambele sambel bawang kuwi enak ra. Masyaallah iya. Cara lutono luto kuwi malah hebate ramu. Pripun, Mas? Mbok asap ya enak, mbok goreng ya enak, mbok jangan ya enak. Masyaallah kok ya hafal to sampeyan. Layakno ning gone mak-mak suwine ram. Mak pah aku. Mak pah. Iki cara ndi mo? Lho padha. Blencing padha ya? Padha blencing iso ngono kuwi. Cara iki mau sekartaji. Kuwi ya lek sekat aji ki nun sewu. Nggih. Lek digoreng ya enak. Nggih. Diasap ya enak, dibakar ya iso enak. Enak. Iya. Sambele apa? Sambel ya bawang ya enak, kayak kecap ya iso enak. Wah iya. Diculit ning ngono to? Iya. Cara iki mau apa ki petek iler. Kuwi digoreng tok garing, kuwi dipangan kemripik. Golek garing. Goreng garing dipangan kemripik. Nek cara iki iwak apa butal mo? Kuwi rasa digoreng. Piye, Mas? Lek bar mati cemplung neh wis rasa digoreng. Ya urip nek Saking racun. wis asem brono lho. Bangsa. Berarti cabeke iwak apa ya? Lah. Lho iki lak urusane lak ning laut to, Mas. Iya to. Donga Pak. Apa Sugi? Ha nggih. Kulo seneng banget dalu niki pokoke. Mas Rum. Wah, mbok yo daganane metu mesti tokne bluke ngene to. Lah nyapa Malah kaya metu gendruwo. Kose lah suasanane lak beda to, Mas. Iya. Niki lak awake dhewe ndonga bareng tirakat bareng. Nggih. Mula tirakat dalu niki ingkang dipun sengkuyung warga masyarakat Karanggongso. Ini malah dipun pandegani kalih nggih menika Bapak lanang menika lho mugi-mugi kemawon musik to Pak lanang sinten to? Pak Kacuk iki Pak Kacuk nyapa Pak lanang. Lah ya kan sing duwe wong lanang to. Rumangsamu ager jebles ae. Nuwun sewu, pancen nika gumolong nyawiji yektosipun menapa Mas? Nggih Pak. Karena ini tidak membeda-bedakan atribut apapun. Mbuh kuwi derajat, mbuh kuwi pangkat, mbuh kuwi kepenak anggone duwe apa kuwi kamulyan lan duwe penak anggone kasengsaran, semua dirangkul menjadi satu. Ini menandakan bahwa Karanggongso seluruh para masyarakat dan para nelayannya itu bersatu padu menanamkan persatuan dan kesatuan untuk menjaga keharmonisan masyarakat Karanggongso. Tepuk tangan untuk warga Agung sedaya. Iki Mas Bas. Iya, mantap. Mas kula niku pangapunten njur nek enten wekdal sedina ora mayang ora kerja. Sabane ngriki Mas. Mriki Pak kula. Saestu. Malah alhamdulillah sak samenipun kula klub mriki, sak menika anak kula sak menika tenggene Polsek Watu 5, Pak. Masyaallah. Nganti iso mlebu Polri ning kono ya? Enggak nyopet kecekel ndek ngene kono. Kowe iki ya diangkat derajate anak ngono lho kok iso. Mula Mas Basuki ingkang lenggah. Lajeng dipun jangkepi para waranggana lan ugi para wiyaga. Lajeng tasik wonten kula lan Mas Jong Lutuk ingkang dados jangkepipun panjenengan ngasta. Niki Mas. Mula lak remen penggalih panjenengan to. Piyai sepuh-sepuh menika ingkang lenggahaken papan wonten mriki. Niki mboten ngilangi ilailane Piyai Jawi. Ah nggih. Nggih to, nyatane budaya slametan sik ana. Iya. Budaya sedekahan ya ana. Leres. Mula wong sedekah syukuran iku pun nganti waleh Mas. Nggih. Wong sedekah kuwi ora marake lempoh ning sansaya bakoh, sansaya ora iso roboh. Niki lho Mas. Ora lokak saya kebak ora wutah saya wutuh. Lho Mas Dalang Trenggalek iki mangsamu. Iki bos kuliner. Jajanan Trenggalek kulaan ning kono. Apa-apa enek? Kulaan ning rika nika lho, njaba. Iki Aku gawe tuku kok. jajan tempe kripe. Dudu no. Apa? Pelikipu. Wis diganti. Saiki manco. Bahasa-bahasa ngono kuwi harus kita sisihkan karena apa? Generasi bangsa itu butuh cerdas. Putra-putra bangsa itu butuh edukasi bahwa bahasa yang membuat kata-kata jorok itu selalu dialihkan. Pancen yo jenenge mbiyen kuwi yo. Akhire tak ganti. Yo ngono kuwi dikromo inggil basa halus. Ganti manuk gulung-gulung. Lambemu ora nyotho blas. Bapak Kacuk nika. Kok gak penak to jenenge iki? Anu
anu bapak peksi ngoten mawon nggih. Ya ora iso ya Pak Kacu. Mboten. Rumiyin pancen tiyang sepuh ngudang kepengin putrane lanang. Lah saiki artine kacuk kuwi apa? Kacu. Ya aku lek ngantek elek ora diterene ning ngene rumah apung aku. Loh, ora lah iki lak menyesuaikan to. Ngono. Pak Kacu. Kadek bismillah bareng. Aku iki jenenge tak eling-eling tapi nggone kadang-kadang lali aku iki. Pak Kacuk ki saka tembung kaki karep lan sedyane bengi iki bisa kaleksanan nyawiji dadi siji inggih menika nggelar bersih dusun lan ugi sedekah tasakuran gelar ringgit ing dalu menika muga-muga warga berkat Karanggongso pinaringan berkah barokah saking Gusti Allah Subhanahu wa taala. Amin. Nggih. Mantap. K. Nggih. Apa? Barka terus A. Heeh. A. Dalange nek umur pengaruhe ngene iki. Mboten. Per suku katan apa per huruf? Sembarang kula. Oh ya wis A. A itu amalah yang diemban. Insya Allah akan dilaksanakan dengan baik dan benar. Alhamdulillah. Terus lajengipun Pak C. Cocok. Oh, cocok. Kaget aku tak kira muni arep niku. Lah iya, cocok. Cocok Pak. Pun Ngoten tok. Ngoten tok. Nggih. Iya. Usaha untuk memajukan destinasi wisata ana ing Karanggongso. Itu yang menjadi prioritas beliaunya. Iya, ini menjadi pilot project lagi niku wisata pantai. Betul. Nah, pengelolaannya, manajemennya, leres, peningkatan promosinya. Iya, betul banget. Membangun UMKM perekonomian masyarakat. Iya. Kabupaten membuat kegiatan lomba naminipun Galaksi ngriki sampun masuk 3 besar. Alhamdulillah. Pengelolaannya, inovasinya, manajemennya. Jadi sing diarani kreatif, produktif dan aktif itu seperti ini. Iya, betul. Yang terakhir adalah komunikatif. Yang terakhir komunikatif. Jadi insya Allah komunikasi itu mendekatkan silaturahmi antara siji lan sijine. Orang beda-bedakin di pangkat, di derajat, di sugih, di melarat, di tua, di nom. Lah, yang penting menuju yang menjadi misi dan visinya Karanggongso akan menjadi tujuan utama destinasi wisata yang ada di Trenggalek menika. Hebat, tepuk tangan Karanggongso. Niki pegawe kaya ngene kok iso. Karanggongso. Karanggongso. Coba sampeyan saiki piye? Karanggongso. Nah, per suku kata. Ya, coba. Aja mleset rada kene. Kowe rada ning padangan wis rupamu ireng kene abang malah kaya demit iki. Karanggongso. Nek kok tok mumet tau. Matang suku kata mawon. Dudono nek awakmu ki dulure Pak Kacuk. Ayo. Dan aku wis duwe dhewe lho jan. Oh nek Pak Kacuk ki cilik. Loh, wong cilik ora kok sembrono. Ayo. Karanggongso. Karang tarunane wis nyawiji dadi siji. Lah, masuk. Pemuda-pemuda ini sudah bersatu, beda bendera ini menjunjung tinggi Indonesia berbineka tunggal ika. Nyatane Karanggongso walaupun berbeda perguruan nyatane tetap nyawiji dadi siji. Membangun Karanggongso ini akan menjadi lebih maju. Nyaman dan aman tuh. Begitu Pak. Sing diperlukan bagaimana menyatukan ide yang berbeda itu menjadi bersatu memajukan Karanggongso dengan berbagai unsur, berbagai sektor. Akhirnya bareng-bareng Karanggongso. Iya, betul banget nggih. Rangkaian satu demi satu sudah dilalui dengan baik. Cek wingi pengajian sakniki budaya. Ini yang bisa dinamakan budaya lan agama. Insya Allah ini akan bisa membangun Karanggongso lebih maju dan makmur. Mantap. Kudune pangananmu ngene iki nek omonganmu apik. Kudune pangananmu ora petek iler. Kudune panganan iki buntal. Buntal matamu. Lho kepenak omonganmu ya cetha kok iso. Gong Pak, gong. Gong ki wong kene ora duwe jiwa adigang, adigung lan adiguna. Gitu Pak? Iya. Soki salat. Iya. Wong kene ora bakal ninggalke nindakake sembayang manembah marang Gusti Kang Murbeng dumadi miturut karo kapitayane dhewe-dhewe. Alhamdulillah. Niki lho Pak. Jadi berbagai apa kuwi jenenge majemuk masyarakat. Iki kapitayan dadi siji. Perbedaan yang ada bukan sebagai penghalang. Nggih niku. Nah, justru perbedaan yang ada akan menjadi potensi bagi Karanggongso untuk bersama-sama mengangkat
Karanggongso. Nyapa Karanggongso kok nanggap wayang? Lah dalah nyapa? Wayang. Yo. Wayang iki saka tembung wayahe sembahyang. Loh. Wayange digawe saka kulit. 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 Heeh. Wangel alun-alun mojo. Kulit. Kulit. Suwi men to. Yo karo mikire gedeng jane iki yo. Kowe penak mek tekak-tekok tok. Semua itu ada batasan untuk berpikir. Nek kamu itu cerdas, cakcek. Kulit ki kurang sithik dadi menungso aja duwe jiwa pelit. Lho, kulo makrofin sudah lah ini. Wis dibuktikan. Lho ki to, nyatane ora pelit. Ndak pelit. Semuanya terselenggara acara ini awit saking partisipasi le ora pelit. Nah, payah kulit nyoh. Sing ngobahke ora ana liya makrifate ya tetep dalang. Dalang ki ngudal piwulang. Ya. Tegese ngudal piwulang, pilaku sing apik ayo dicontoh, sing elek aja dicontoh. Dalange mburi ana yoga. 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 Ayo, apa iki yoga iki? Ayo, yo karo go. Yoga. Aku lek wareken ngene iki aku. Yoga iki cacek lho. Yoga ki saka tembung yoga, ya ki yasa, ga ki gotong royong. Yasa kuwi apa? Yasa ki gawe. Gotong royong ki kerjasama. Jadi Karanggongso ini sudah terbukti bahwasanya masyarakatnya bersatu padu untuk membangun Karanggongso ini akan menjadi lebih maju. Wontenipun dalang yoga ingkang ngiringi lajeng ingkang sesendonan Ibu Sinden. Sinden ki sikil ditekuk sinambi senden. Lho. Wonten ingkang ngarani yoga menika pengrawit. Pengrawit ki pengangen-angen kang irit. Lho, enten sing ngarani sinden waranggana. Waranggana ki warang ki warangan, nggono ki nggone wis ana. Warangan ki apa? Ungkal. Nggono ki nggone wis ana. Dadi sapa wae yen ulang selo iki duwe pusaka yen pengen ngungkal, nggone yo ning kene iki. Dadi bae aja-aja dhewe kuwi anu buntal, Pak buntal. Wiyaga menika ingkang dipun tabuh naminipun gamelan. Nah, apa gamelan coba? Kon mikir neh lha gedeng aja iki ya. Saksek ngono lho. Sak-sak gitu. Lah dirawone gamelan. Ayo, gamelan. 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 Apa itu gamelan? Gamelan ki. Labemu ki lho. Gamelan apa itu gamelan? Ayo, gamelan. Ayo. Gamelan ki gawe amaling liyan. Gamelane saperangan rena-rena. Ana bonang, pelok, slendro, ana saron, ana peking, ana gender, ana sentep, tok. Dijikok saka ngarep jenenge gender. Gender. Ayo cepet. Gender ki kudu tegen anggonmu sesender. Loh. Gender menungso kudu urip, sesender kudu kuat manembah marang Gusti Kang Murbek dumadi Gusti Allah Subhanahu wa taala. Hebat sisi enek selentem. Selentem ki aja selencok ing tembung. Yen iya ngomong iya, yen ora ya ora. Edan. Burine enek gambang. Gambang ki gambang. Ayo ali aku. Gambang. Burine nek gambang. Gambang ki aja gampangake wong liya. Lho, sandinge gambang ana gong. Gong ki ya kuwi mau aja duwe diwa adigong lan adiguna. Burine gong ana bonang. Bonang ki aja seneng klebon barang sing ora wenang. Aja wong seneng korupsi. Bonang. Sing kae kenong. Kenong ki kudu eling ning donya. Lho, ngarepe nek kethuk yen kumraket bakal penthuk. Ayo. Sandinge nek demung. Demung ki kudu adem ben rampung. Nglerek rene jenenge saron. Ayo lali neh ki aku iki. Saron. Ayo. Saron ki aja nyasar timbang kemeron. Mlerek rene meneh peking. Peking ki aja sumpek tinimbang kuming. Loh, sing tengah dhewe pengendali jenenge kendang. Kendang ki wong menungso urip ning alam donya aja tendang-tendangan. Loh, bentuke dawa ana senare yen disenggeng kuwi jenenge rebab. Rebab ki sing diarep-arep abab. Loh. Sing mburi dhewe tanpa ana jenenge, tanpa ana larase kuwi jenenge jedor. Jedor ki aja nyece timbang tledor. Loh, sing bunder munine jas. Jas ki ngelingke kowe engko bar main aja turu miring mergo ing rumah jas. Oh, lah bleset iki. Kowe iki ndang caceng nek tak cendasmu kowe mek tekate kotok yo mumet aku. Wayange dideleh ning panggung. Panggung ki angel iki gedhe ki angel. Panggung. Ya Mas. Deleh ning panggung. Aku iki mambung mbok kon mikir sik mbok kon mikir neh yo penak. Panggung. Panggung ki pangkulah istrimu. Lho, jangan wanita lain. Lho, gong ki gede. Dadi pangkulan bojomu senajan gede bentuke. Loh, edan.
panggung menika lumampahipun supados boten kenging Jawa lajeng dipun paringi terop. Terop dasmu. Terop Ter ki aja kintir. Dadi menungso aja kintir hal-hal yang negatif. Robohkan jiwa yang buruk dan tumbuhkan jiwa yang baik. Alhamdulillah. Teropipun wonten ragangipun ingkang paling asma wesi. Wesi. Dadi wong iki kudu luwes. Weh, si. Aja kaku. Sine. Sikap tanggap dan cermat. Loh, nika terop dipun warni kanthi warninipun putih. Putih ki resik ki suci. Muga-muga karanggangsa sawise nggelar ringgit ing dalu menika pinarengan berkah barokah doke bilane cecake rezekine. Wontenipun putih lajeng wontenipun abang. Abang ki aku bangga. Loh, aku bangga pada malam hari ini iso main ning kene iki. Wontenipun pagelaran kirang jangkep gen atawisipun gen swara menawi mboten dipun dukung kalian tukang son. Apa neh kuwi? Kabeh iki nek ra iso rame, ra iso banter yen ora ana tukang son. Son ki saka tembung sondesip. Nyapa kok sondesip? Tukang son ki sing ndelok film sondesip. Kowe iki ya ngawur wae. Ndasmu son saged murup nika kedah wontenipun genset. Genset ki rasa disumet langsung bledos ning ndasmu lho. Loh, piye kok nesu ki lho? Oh, gedhe Mas Basuki iki. Wong ki nek cerdas ora nyawang apa-apa ning apa sih disawang iso dadi lakon. Lakon gundulmu iki mek tek-tek kocok aku jelasne yo. Dalu menika dipun dokumentasi kalian tukang syuting. Nyoting ndasmu. Wah kok lemu. Tapi apa lho? Niki sing diarani Cikat Cakut Rengginas Trampil. Kula niku saestu, Bos. Kula niku lek nun sewu karo Karanggangsa. Sik kurang. Ingkang tamu dipun lenggahken menika lenggah wonten sak ngandhapipun kursi. Ayo, apa iki? Kursi iki kurang sithik aku moh yen selo iki ora ngenekke sedekah laut utawa ngenekke gelar budaya ing dalu menika. Sikap kita harus bijaksana. Dadi wong tua ya kudu bijaksana, dadi wong enom ya kudu bijaksana. Ngajengipun kursi lajeng wonten meja. Meja ki mepeto kanggo jaga-jaga besok yen ditimbali karo sing kuwasa. Loh, lajeng sak sanesipun wonten kursi enten ingkang lenggah wonten suket. Hei, iki sing lungguhke ora nek kursi tok, ning suket ya ono. Suket menika lek wis ninggo ning suket hati-hati mengki lek bahasa Inggris mengatakan ada little body. Apa itu little body? Silit gatal kelebon wedi. Arah lah. Suket menika sukarela, ket menika kumraket. Nyatane beliaunya ikhlas tah nonoman ikhlas. Amin. Ini mendekatkan silaturahmi yang tinggi antara siji lan sijine. Niki lho Mas, hebat mboten. Kula niku wis pokoke ngeten iki lek sekuareken apa-apa kok iso mbok rangkeng. Wis aku wis tenan, pokoke aku bengi iki aku rada seneng aku. Senengipun apa Mas? Nah, wis pokoke kula niku Karanggangsa niki lebih maju Mas Basuki. Niki Pak. Biyen niki kula mancing sik zamane Karanggangsa sik anyar biyen dan sekarang Rumah Apung sekarang terletak di mana-mana. Ini menjadi tujuan destinasi wisata pemancing yang ada di Jawa Timur. Insya Allah kedepannya Karanggangsa ini akan lebih maju dan menjadi tujuan utama wisata yang ada di Indonesia. Mulai yang digolekne saka tembang Jawa kuwi ketemu. Tembang. Amane. Waru daya. Aku ki kene kula do lara. Kakean mangan ilake Pak Pri ngono iki. Waru doyong alon. Ya. Ayu moblong saiki wis ora amor. Bisa tenan to? Insyaallah. Sarkara akeh gemake. Ya. Aku ndedonga. Nadamu lho. Mangkel iso. Waru doyong itu. Ayu moblong saiki wis ora kumpul. Ana rumput rupane ijo. Ayo gumragut ben duwe bojo. Waru doyong ulon. Ayu moblong saiki wis ora klakon. Mangan duren dicampur tomat. Corabi sinden raya samurat.
Waru-waru doyong etan. Ayu moblong saiki wis ra karuan. Esuk enjing ala sore sonten. Kula benjing bayaran pinten. Kok dadak nyalu kuwi. Iki satur-satur. Oh, lha kepenak. Anu mboten kula ngomong bayaran suwe mboten. Aja takok aku. Terus pokoke kula ngriki pokoke menghibur lah pokoke. Niate awake dhewe iki silaturahmi. Mbah Camat Kota makasih. Pak Ketua Panitia Pak Pak Kacuk. Pak Tony. Pak Tony. Nggih. Pak Tony. Pak Tongki. Sing kula wau teng mriko kali anak bojo kula niki. Nggih, Pak Tongki. Sampeyan teng ndi mau? Ning homestay kono aku mau. Wah, nginep kono. Ya enggak nunut aku. Aku Tak bebek kira yo nginep ning kono. Mbak bilih kula ngampil setunggal bareng nggih, Mas. Menapa? Sindenipun. Oh, jenengan milih. Napa sing badhe di iki kula tak suwira pedhek ae. Kula Pak Taylor lho, Pak Taylor. Pak Taylor iki lho, Pak Taylor iki lho. Iki lho Pak Taylor iki lho. Wah, kok ora. Ndi to? Iki lho. Nah, Blencing kono blencing kene Pak Taylor. Ya. Ana sing KP TPI dadi kabeh munggah dadi. kaya pelelangan ngono to kok. Iki. Loh, lah iki mau rong ketemu dhewe iki wae. Lah iki mau nguyuh mang tak. Oh, iwak nguyuh ya wae. Lah iki mau pas nguyuh arep tak anu kok. Iwak renek nguyuh goblok. Iwak nguyuh. Iki mau pas tak condro pas ning mburi. Ngono lho. Ngawur, iwak nguyuh. Apa tau roh iwak? Iki cara iwak nu sewu iki. Apa iki? Iki terakhir kan buntal lho. Nggih. Iki cara iwak nu beda nek iki. Napa? Pogot. Pogot iki ayo anu to. Sisike kawandel lho. Irunge kaya wong. Karo mangsaku to ya kaya nyonyo aku to, Mas. Halo, ayo. Wah, gawedi men to Mas Basuki saiki. Aku kan kerep dikompo karo dalange, makane dadi gedhe ngene iki. Wah, nek iki pogot dalange iwakno seje, Pak. Apa? Cakarmu. Ayo, coba kene. Padahal pun sering tak gembos lho. Nggih, panjenengan hujan wis. Suwira penduk kula malih jenengan Mas Basuki. Wis manut. Peni iki anu lho, Mas. Mas yo dipeni tenan kok iso. Pripun Kang Mas? Lengenmu kaya slengere kapal. Iki ngawur. Rumangsaku. Iki cara kapalmu slerek pantes ae slerek ya. Wis slerek iki. Slerek ya? Slerek. Slerek apik, cara kapalmu slerek apik. Slerek. Cara sing cilik-cilik apa, Mas? Katir. Ini jangan ini. Bang, anu ketoprakane bos ketoprak iki. Oh iya. Jajal. Kentongamu cekel, Mbak. Kentongamu. Kentongamu apa? Bahjan. Pramenipun apa, Pak Bas? Anu pamit Oh, badhe fragmen to? Keno, iki iman-iman open. Riki nu nggih seneng budaya kok iso. Pun. Ya. Anu fragmen apa? Sembarang wis. Kentongamu sih jajali kene ben kepenak. Ngono. Mulai wangen ya. Iki lho. Arep Mas Basuki arep Joko Bandung apa? Wis sembarang niki. Wah, Bandung kaduan, Pak. Niki kaduan. Kaduan. Oh iya. Udara ki udara. Yang canjang itu, Pak. Mengeluh. Ya. Aku jan gumun karo Mas Basuki ya. Napa, Mas? Mosok dalang kondang kok ngalur ngidul gawanane kresek iki ya. Ngawur iki nggih. Iki dige adangku mulih mlek iwak blencing lho, kok iso. Kaya pen to ya. Ora pen piye wong ki mantan copet tok iso. Nggih. Niku wadahe rokoke kanca-kancane kok. Ya gitu rokok to. Wah, yang tingali lak padha ngrokoke. Masyaallah lah kok dagelane ya ora kumanan lho. Melu grupmu ngono lho. Jajali. Udara sose. Kang Mas Wate sida bakso menika wonten pundi nggih? Suaramu Wonten enggal rada dicilike sithik. Kang Mas Pati sida bakso menika. Ya rada cilik. Kang Mas Wate sida bakso menika wonten pundi nggih? Kurang cilik sithik. Kok mboten enggal kontur? Ing kamangka Kula dhewe menika kangen banget. Wonten bal. Kangen kula menika mboten karo korwan. Sitanjung. Kang Mas Wate sida bakso. Kang Mas. Sitanjung. Oprak iki. Kula ngrantu-rantu panjenengan lho Kang Mas. Pancen kabeh
Karang gongso ketoprak. Pun Kakang ora bisa nunggoni ngarang sliramu. Ing wektu dina iki pun Kakang ana kewajiban. Si Tanjung. Injih Kang Mas Watesito paksa. Wonten Kene Jajeng si Tanjung. Injih. Sejatine pun Kakang banget kapak. Yen nganti ana apa-apane wiwit saka brang wetan brang kidul Ketoprak kok nesunan iki lho. ora nesu dekulmu pucet kuwi. Lah wong omonge rung tutuk kok tuk-tak sing nabuh nganti bingung. Karang gongso iki kangen ketoprakan. Ya ketoprak kudune tuk srempet terus disuwuke aku njur omong-omongan karo si Bobo, si Tanjung. Ngono. Kang Mas Watesito paksa. Piye Jajeng garwan? Kula kangen sanget dumateng panjenengan lho Kang Mas. Yo. Ya. Sejatine apa sing mbok rasake? Aku uga melu ngrasake garwanku. Oh, Bambang Assalamualaikum. sanget. Waalaikumsalam. Waalaikumsalam. Iki leres daleme Sita Paksa. Leres. Yen pangapunten menika wayahe asok PCX. Anu Mas, motore pun kula starter. Jenengan teng arepe tak tabrak ndasmu kuwi. Lah wong kowe iki toprak kok dadak enek dep kolektor narik PCK bareng iki. Iki rasa cek toprak tenanan kok dadak ndae PCK barang. Ngono. Kok dadak kowe diajeng PCK. Lho apa cek to yo? Rasa ganggu kancane. Kuwi ngono GL Pro. Ora. Diajeng Injih Kang Mas, wonten dawuh. ing dina iki pun Kakang kaya Jos. Kalau jeneng isih sang ketoprak Mas. apa ya kuwi ngrasake apa sing tak rasake Jajeng? Ketoprak isih iso. Pancen jolat. Leres menika. Kudune kedadian kaya Ora mangkene lali iso kaya ketoprak. Ya pancen anu dibiasake ngono. Lek apa ya kuwi melu nyawang apa sing ndak sawang Tak Jajeng? golek Injih, sira betul Kang lali. Mas, kula nggih. Mbak isih iso. Oh, ngerti apa. Aja nganti kowe gawe cuwing penggalih Lho, Jajeng. kaget kok Injih Kang Mas. Ya ora kaget biasa. Nggih. Tak kira lek lali ngoten. Diajeng golekno areng ya Diajeng. Dawuh napa? Wong loro tak asap. Lah kene omong-omongan lho kok dadak kowe iki tukaran dhewe. Hormatilah apa yang menjadi pagelaran malam ini. Ayo. Iti. Kowe ra sembrono. Ayo, Dene Mas Basuki nu sutradara ya sing bijak ngoten lho Mas. Malah bijak gedabrus. Diajeng Injih Kang Mas, katimbalan dawuh. Niki aku nyuwun kanthi. campurannya kerating deng gitu ya. Wah, kowe iki mbok nggawa attitude panggung lu nyapa to? Wong genah toprak kok terus kowe nggawa gelas lah ngisi-ngisini ngetok-ngetoki nek Kowe maino aku iki lagi happy ya Bos. Happy yo happy ngono kuwi lah yo jenenge ngrusak tontonan to ngono kuwi. Kowe lek ra gatekne aku yo ora rusak nyapa iki. Lah kowe kok ngombe kene rumangsamu apa kuwi? Yo engko angkat-angkat no. Kok iso? Tambeli wae asap enak iki. Asap dasmu kuwi. Diajeng Injih Kang Mas. jek sithik ben rada anget. Cakep. Kancane yo pengen to. Ambune yo enak. Oh, iya, Diajeng. Ing papan kene aku bakal nyuwun pangestumu ya Diajeng. Kang Mas Watesito paksa. Kepiye Diajeng? Panjenengan badhe tindak pundi to Kang Mas? Aja dadi gelaning penggalihmu yen pun Kakang. Sik. Ketoprak kira wayang kira beres iki. Nyapa? Ketoke bayarannya gedene STNK barang. Kowe iki celintisan dadak. Kuwi wae dalange kuwi lho. Dalang kok. Kuwi bar hair ngono lho. Bar majekne kok Niku iso. teke penonton sing ilang. Oh niki. Nggih.
Woro-woro sik. Woro-woro riyen. Ya, wara-wara. Nyen pangapunten wonten SNK ilang. Nah, atas nama Plate AG 5608. motore YBU. Montore urung lunas. lho. Motore apa? Montore Honda. Gitu. Iki lho, ya. Nah, Ketok apa Honda. Mas? Montore bener. Honda. Honda. Lampune sing ngajeng sing padang. Honda. Ben Honda, dak sulap. montore Honda niki. Oke. Eh Wis gampang kok sing kelangan STNK atas nama. atas nama Nah, atas nama Siti Masrurah. Siti Masrurah. Masrurah. Ya ya ya. Yang Oke. tadi Siap, ngene nggone dalange. Nggih. Yo kentangane sik. Oke, San. siap. Yuk, langsung. Diajeng. Injih Kang Mas. Rembug cukup ana ing dina iki pun Kakang bakal nyuwun pamit ya, Diajeng. Kang Mas kula nderek. Aja. Kula mengke kalian sinten to Kang Aja. Mas? Bakune aku nyuwun pangestumu muga-muga sak balikku golek tumbaling praja ora ana kedadian sawijapa wae. Kang Mas Wate Sito Pakso. Kula nderek kula mengke pripun lek kangen penjen. Aja. Kowe kok yen kangen marang pun Kakang cukup pece wae yen. Yuk lah, yuk. Semono uga yen sliramu ndak tinggal aja nganti natoni katresnanku ya Diajeng. Injih Kang Mas Wate Sito Pakso. Diajeng. Kang Mas. Aku bakal pamit Diajeng. Kula nderek Kang Mas. Aku Kang Mas. Diajeng. Kula nderek. Kowe kudu ning omah wae ya Diajeng. Aja nderek omah. Kang Mas. Sak perangan wektu aku bakal bali Diajeng. Kang Mas. Kang Mas. Kula nderek. Aja kowe ning omah wae. Kula nderek Kang Mas. Ning omah wae. Pun Kakang golek Kula tumbaling mengke praja. pripun? Masa ketoprak songi mek cipokan lho. Iki mergo ora tega kok iso. Wis ya Diajeng, aku bakal Biungban ning kono. Biungban. Ketok-ketoke garwane wis digonjak karo Sito Pakso. Ayo. Ban, kapan tok bandaramu? Lah kok malah arepe mimik. Kamu. Ayo. Nanan. Aku lek ngene kayak bojone Pak Pri ya. Makah jajal. Ya. Ban, aku ki kok kangen to karo bandaramu ki. Ingkang Kepriye to ya? Ingkang sabar nggih Gusti Putri. Sekedap malih ingkang garwa mangke badhe kontrol ing dalem kepatihan. Apa ya? Si Tanjung. Kang Mas Wate Sito Pakso. Kono ning kono. Kang Mas Wate Sito Pakso. Si Tanjung. Kenapa to Kang Mas? Yo kene kowe malah tumindak sing ora ngepenake. To mindak menapa to Kang Mas? Sawise pun Kakang bali ana ing kadipaten, Kontenipun panjenengan lho Kang Mas. kowe aja goroh. Kabeh para prajurit ana ing sak pinggiring parigolan yen mangerteni kowe tumindak sedeng, Pawata ingkang panjenengan tampi menika mboten leres Kang Hei, Mas. kowe aja goroh. Mboten Kowe leres tumindak saestu, sedeng, Kang Mas. kowe aja Ah, sakit Kang Mas. Kang Mas Bos. Wate Sito Kasih Pak, Pakso. manut. Bos, nek diantem ya dramu tabuhen to, Bos. Jes ngono lho. Padha yogane ndelok dagelan. Jes ngono lho, Bos. Nah, Kang baleni Mas baleni Wate jajal. Sito Pakso. Kowe aja kok. Ah, sakit Kang Mas. Sak jedore lho, sak jedore. Yoga ngene ya 250 payu lho. Ayo. Si Tanjung, Kang Mas Wate Ojo, Sito Bro. Pakso. kowe aja kok. Ah, sakit Kang Mas. Kowe aja kok. Sakit Kang Mas. Yo kene kowe kok. Aja kok.
Paidoni ya. Ora melu-melu ya. Ndak rewangi golek tumbalin praja Mas. Telung blengkok gumbala telung yo kene kuwi kawin cak. Yo kene kuwi kawin. Ing papan kene aku wis bingung. Sakit Kang Mas. Iya apa? Ngapa kowe? Ngapa? Lo senam. Rene. Ayo. Mas pada situ bakso. Ayo. Ampun mekaten to Kang Mas. Ayumu ayu nanging Kang Mas ampun mekaten. Ampun mekaten Kang Mas. kowe ndak belani. Ndak eman-eman ndak apa-apa ndak idet nyatane banjur kowe gawe wirangkun Kakang. Boten pawatok ingkang panjenengan tapi menika boten leres Kang Mas. Kowe ratu tak seding. Boten Kang Mas. Yung Ban. Hah? Yung Ban Ban. aku tolong ana to Ban. Piye to matur jajale. Apa bener yen bendaramu lagi tumindak seding? Kamangka sak leker gentongnya ning Taman Kaputren ndak pasrahke marang kowe. Gusti Putri menika mboten tumindak sedeng boten-boten priya kang dipun tresnani kecawi panjenengan. Kula minangka dana saksi wonten ing dalam kematian. Aja saking menika sampun ndak malika wano. Sing wis sing malah kula prejeng sabar ke Gusti Putri. Sabar Gusti Putri. Sabar yo Bang. Panjenengan ndak malika wano. nah iki kedadian iki wis keprungu. Namun dakwa malaikat wano kula sakit aku malah kula. Kenapa menjadi dakwa? Yen yo kondo yo yen ora kondo ora. Apa njur kowe menehi sabila marang bendaramu? Mboten bilang nang kula menawa matur blokon bareng banyu. Yo kene kowe mlilik. Seperti milik sapa panjenengan aku ombo kene iki. Mikir. Ya ya. Mikir. Ya. Mikir. Itu nih bro. Sumingkir. Kena ndak kandhani ora? Kang Mas pada situ bakso. Sepisan maneh tak takoni kowe kandha opanane. Boten Kang Mas, estu Tanjung menika boten tumindak sedeng Kang Mas. Yen nganti kowe gelem kandha bloko pun Kakang ra bakal paring pidana marang kowe. Diajus Tanjung. Kang Mas pada situ bakso. Kepiye? Yen to Tanjung gesang wonten urip bebraya menika boten tresna dhumateng panjenengan. Kapecahan Tanjung namung derek Kang Mas. Kowe kandha yen njaluk tak pateni. Yo kene kowe lilo. Yen nyawamu kudu tak pateni. Kek kula mau menjadi sendok Gusti Putri. Ije Kang Mas. Ben, aku piye ben terusan Ben. Mas anu nyilih dulu ya Mas ya. Kowe yen nganti ndak ngerteni tumindak sedeng bakal tak pidana kowe Tanjung. Boten menapa Kang Mas. Yen to Tanjung menika leres lepat. Tanjung saestu Kang Mas. Kepiye? Tanjung kersa panjenengan percaya Kang Mas. Yo kene kowe malah njaluk tak pateni. Saderengipun Tanjung dumugi ning pati, Tanjung badhe mitungkas dhumateng panjenengan. Yen to Tanjung dumugi ning pati, kacebara mangkenipun Tanjung wonten ing lepen Kang Mas. Kowe kandha kaya mangkono diajeng Tanjung. Injih, yen to lepen menika anggonto arum ateges Tanjung menika taksih suci Kang Mas. Sak banjure Ananging umpami lutiripun Tanjung menika anggonto amis, ateges Tanjung menika tumindak sedeng sampun citra Kang Mas. Si Tanjung. Jenengan. kowe kandha yen ludiramu anggonto arum ateges kowe ora tumindak sedeng. Sakwise ludiramu ana ing sajroning kali banjur anggonto amis ateges kowe tumindak sedeng. Si Tanjung. Injih, Ing Kang papan Mas. kene aku ora bakal percaya sak kabeh kandhang. Kang Mas pateh situ paksa. Si Tanjung, Dalem Kang Mas.
waspada Gusti Tanjung. Yen nganti kowe mleset sakabeh kandamu, aku becik ora bakal bisa nyawiji kowe Gusti Tanjung. Gusti Tanjung. Injih Mas Patesi Babaksa. Kowe kondo. Kawas. Ampun mekaten Kawas. Kondo Ludira manggon wis. Ateges kowe ora tumindak setting. Sak banjure kowe yen Ludira manggon amis. Ateges aku wis ora bisa mirengke apa sing kabeh dadi kandamu si Tanjung. Hei, si Tanjung, waspadano. Ampun mekaten Kang Mas. Anu, sik tulung Bos. Cocok ngono, Bos. Cocok. Iso. Enak, padung ben lucu. Golek liyane iki ra, coba. Si Tanjung. Ndang usah. Kerisipun kok cuwilik to Kang Mas. Cilik ning ngereni. Sisi gitu. Walaupun sing gedhe. Woi, waspadano si Tanjung. Timbang kowe nyepet-nyepet ning papan kini luweh becik suwike. Gusti Putri. Masa wong mati meriang ngene. Lagi iki lho. Wong mati terus elek perayaan lagi. Yo, sik. Habis saya Sik. Ya. Yen kowe keprungu apa sih kedadian bengi iki diajeng Selamat ulang tahun Gusti Putri. Happy birthday. Panitiane keturun. Lagi iki. Wong mati tanggapane mercon lagi. Diajeng Teko. ketoke mercone sik usik. Aduh. Ayo Pak. Aku jagel. Ayo, mapanmu ngurang. Ana kono. Kok isik. Di sono banyu di. Gini. Lho, isik. Ape tenan iki. Ape. Iki sejarah kan iki. Tak lagi iki ya. Jan 20 tahun lagi. baru kali ini loh. Nggih. Anu kembang katese sesuk kembang katese. Ini diajeng si Tanjung bakal tak buktekke sak kabeh. Nah, saya Iki asli, iki sing ndelokne streaming laro. Iki asli kene lucu banget. Lembe menika mak ciut. Kok ngerti sing mati nggawa mercon bumbung. Diajeng. Kowe nek guyu kentul-kentul. Aja guyu nemen-nemen kentul-kentul lho. Diajeng. Kok suwi ra mentolo. Ora mentolo mergo ciut. Diajeng si Tanjung. Kowe kondo yen lu diramah kondo arum. Ateges kowe ora minta sedek. Waduh. Belum. Ora. Jebul diramah aku tuh arum. Pripun kahananipun Gusti Putri Gusti Paten? Kalau aku getiambene wangi. Ateges menika katen. Ora tumindak sedek. Menawi mekaten penjara sampun tega dumateng karo panjenengan. Iki wis kaduk, ayo dirukti bebarengan. Saged mati.
Bener kula sampun temekaning pati utang utang bondo salbondo utang pati salpati. Sing mbok karepe kepiye? Sarene bener putri kang kula tresnani sampun temekaning pati. Saged mboten saged panjenengan kedah mati saking tangan kula. Lho. Lho. Waduh. Lho. Ah. Lho. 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 Belum. Sekop. Patile kok sik obah patile rot. Carane taji. Lah iya. Jare mati. Kok sing urip kuwi. Panitia mersane gak urung neh iki. Kabeh sampun temekaning pati kula Pak aku urip dening alam donya. Tinimbang aku urip dhewe luwih becik aku temekaning pati. Lah iki ra terus njaluk bayaran wis bar iki yo. Kok mati kabeh. Ayo mapan. Lah kowe iki turu golek bantalan wur-wur iki piye? Kok iso mangsane? Bantalan. Ditonge. Kok kudune iki diwangi kok malah melu mati kok iso. Ya wis. Cukup. Mangsane. Keroprake leren wis. Kula lagi kula niku nyambut ke 20 tahun punjul. Bar, opene wong mati kok sumeti mercon lho. Iya. Loh, sik ngembang lho. Piye to? Ngembang iki kok iso mangsane. Kowe ngene campur banci, campur carine kok iso. Tanjung terus akhirnya berhibur. Ya. Ngono. Tembange gawe campur sari. Kok ketoprak kok mati kabeh to. Mati kabeh pripun nyatane? Biasa. Langsung dari ya. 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 Lagu nih, mana Mas Dimas apa mau? Oh kita semua. Oh iya. Oh bisa. Kau kan musiknya kalau sudah mulai. Enak ya. Musik. Lintang semua. Enak apa? Betul. Ya. Oke pembukaan langsung ini mercon terakhir gitu. Kali kata sih buntutan. Oke. Oke.